Wah. Asu. Kula titen ana obong dasmu kan. Kowe ora mati Tirtanata, tak olesi uripa Tirtanata. Dadak nganggo diolesi barang. Cangkem apa to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Asu. Mangkel ora. Ngopo ngono lho? Wis kinceng iki. Kula titen ana obong dasmu kan. Tirtanata, kowe ora mati. Kowe ora mati Tirtanata, tak olesi uripa Tirtanata. Dadak nganggo diolesi barang. Cangkem apa to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Gong, weh. Wis tangi kowe. Wis. Sing ngelingke sapa? Sega. Aku ki nek ngeling mat Tratap. Wis Bagong, wis sing wis ora ana ya ora usah di bulan baleni. Iki lagi wae sadar. Ana ditotokne gampang semaput lho. Oh, ngandera. Tinggal ya Petro? Ya nggih engko. Ngomongan didadosaken kawigatosipun para sedherek. Lajeng becang-ejang Minggu tanggal 17 sedaya kerja bakti ngresiki selokanipun piyambak-piyambak. Awit kagem liwat Ndara Tirtanata. Goblok. Aku warang lagi bar semaput kok nggo alasan terus gah. Ora nganggo dina Minggu barang. Lup. Wis kowe semaput wae, Kong. Rasa metu aku sengit ta ora. Weh. Weh. Ndara Janaka wis surup. Wah, tenan ta. Ora sampean ngono ora gareng kowe gareng semaput. Mau Mandara Abimanyu Seda wau. Gletak wau semaput. Pun klek-kleki bantuan pernapasan ya ora tangi-tangi. Nganggo apa? Kompresor. Petruk kowe iki wong kanan kaya ngene kok ya iso ngecul lho. Weleh ya sumpun ya ampun. Petruk ngapa? Ndara Tirtanata niku kenging panat jagare tugel. Kontal. Mustaka tiba teng ngarepe Begawan Semani. Begawan Semani nangis. Tirtanata, kowe ora mati. Kowe ora mati Tirtanata, tak olesi uripa Tirtanata. Dadak nganggo diolesi barang. Cangkem apa to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Kowe iki nek omong senengane ngono iki, wah ayo nun ngampun lho Den, nun ngampun nggih. Ya ora dadi ngopo. Sing tenan piye? Kowe Tirtanata, kowe urip, kowe tak cokoti Trisula ngamuk. Glundung. Wonten niku Ndara Gandawardaya. Cep mati. Ndara Gandakusuma. Mati. Ndara Prabakusuma. Mati. Ndara Gandawartaya mayang. Ndara Gandung Gandarya ompong. Wong edan iki. Petro nun. Jayadrata kae dumadi saka ari-arine si Werkudara. Nggih. Matura bendaramu kon gecek Gandara Japala. Saniki. Iya. Oh, aduh. Lagi sedih niku. Wis ta. Sing ngakon aku rasa wedi. Oh nek sedih niku galak wis ora mangkat tak cokro gundulmu. Oh nggih. Sembarangan. Nggih, mangkat saniki. Kula niku ya susah. Ning panjenengan kudu eling sing nyedani Ndara Abimanyu niku sapa? Ndara Jayadrata.
Tara Janaka wis iso nglunasi sumpahe nugel gulune Ndara Jayadrata ning jebul Ndara Jayadrata dereng pecah. Glundhong nyokot Ces Trisula. Panjenengan dipun dawuhi ngecek pustakanipun Ndara Jayadrata mawi Gada Rujamala. Wah. Asu. Mangkel ora. Ngopo ngono lho? Wis kinceng iki. Kok ditenono obong dasmu kan, Bang. Petruk ki ponokawan kowe ming batur Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ra isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul wakati tembu-tembu wis kalah karo Petruk kok dadak. Ijen lah madang tenan. Citan. Maju ra kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lan terus iki kula ngecet. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya turan krupuk entekno. Wo, langsung Man, kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngeten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret Man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa krupuk patang lodong arti entek iki. Rananggana magawe gelar Irawang. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, nun, Bagong rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena marana arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan.
Aku njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entek susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lha Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap gawe pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi ngomong. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cedhak ta? Lho, nek perkara karang kadempel, ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku mbelani bapakmu Semar, nek perkara karang kadempel, ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Biar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Durantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma.
jamu parap. Mak ora iso. Oh, hoi. Oh, bendro saentuke. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangga monggo mati wah edian mudar kowe mati iya awas Ndara Durmagati dajal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo Pengilan Halya Dulmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Oh, masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mengko tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan jan. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dlam. Iki ngeplak wis loro tates-tates. Nah, modal wae. Ya, nyamburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal.
Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cecok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu lho. Aku lho selawi sama 30. Kaceke 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Ya. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Ya. Edian. Ya. Ora apa-apa. Ya to, nek ora percaya. Ya ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Tak kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Tititu ijleng. Rapas. Anjir tititu ijleng. Kenang apa le? Ojigel. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk ning dheweke niku mboten jujul len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Ah tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Oh diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Ah, dengkulmu melocot. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Kula dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalakke. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalakke. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Lah kok monggo? Nyo.
Nyo, monggo. Nyo selenggarake. Selenggarake, betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. Klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Nah, terus kalah man. Mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe ming batur, Petruk ki ponokawan kowe ming pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul mengkati tembu-tembu wis kalah karo Petruk kan dadak. Ijen lah madang tenan. Dinan. Maju ora kowe. Momong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lantur sing mikir kula cet. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju kok. Kaya ana krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kaya turan krupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arti entekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk demen macet ora. Den, maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ra apa-apa ae. Petruk, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ngajri kali sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara.
Gong. Ora apa-apa. Kada, ayo, banding, jotos, banding, jotos, ciwit, banding, pengkal. Ye, sing abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho Tru monggo. Pasondol dia. Ora apa-apa tak antem dia lho. Aku disaut ngene-ngene. Banding ora toyo. Ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndarantasena, ora njaluk sak biyantu Ndarantasena, kalah go. Ana wis gelem bantu ditangisi. Isi. Apa ya disambat? Apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasan, Den. Ngopo, Gong? Nek sampean boten bantu kalih kula, kalih Petra, Karang Kadempel bumi Angasara. Ora lagi sakjeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndaradusasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Gargaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju musuh Pak Drusasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sing maide. Ra nyenengke wonge. Yen ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke.
Nyenengke tenan sampean ku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi, ning ora aku sing kemandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teng mriki? Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak mon. Moh ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusna nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis kek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Sampun, wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun nang ndero? Wis. Nek panas asine drepke, Gus. Den aku yo. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh telo ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep do dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Oh, bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah ndak. Wah, hebat. Wah, padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu.